Terus Nabi ditanya oleh sahabat, itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kalbaril khotib? Hum alladzina la yastarikun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing uripe ora tau berkhayal, ora tau ambisi, ora tau ngene-ngene, pokoke uripe ku pasrah. Ya karek iku alamat itu Ali kok mau. Hum alladzina itu kok golek dhewe hadise. Nek golek hadise gampang lakoni ini sing masalah. Ya, tapi apapun itu kowe ora usah berpikir mlebu neraka, mlebu swarga kowe angel ora usah mikir ngono. Engko kangelan tenan. Pokoke ya Allah kula mlebu swarga sing gampang. Donga sesuk gampang dhewe. Prosese mati sik. Paham gitu, terus kula suwun nggih hubungan mbek pangeran sing nyaman. Piye-piye neraka iku wae pangeran, senajan to dasate ngono kuwi diatur pangeran. Nek pangeran kersane gampang ngliwati nggih napa? Nggih napa? Gampang. Inadzalika 'ala wahi napa? Yasir iku gampang.